Loh, brosur iki cek pancet. Ya apa sih, Bu? Arek-arek tak kayak brosur iso gak ditontok Jelas gak dicanda. Brosur apa Wis gak menghargai aku. Lah yo brosur apa iki? Lah men jare konsultasi nang perguruan tinggi tak kayak brosur, malah gak dicanda kelas. Deloki brosur apa sih? Wis gak menghargai aku ora-ora ini. Lho alah Bu, arek-arek kemarin iku konsultasi perguruan tinggi. Duduk golek utang-utangan HP. Lah sampean kayak brosur utang-utangan HP bener apa gak didelok. Ya apa sih Bu Ringga iki? Wah, Bu. Ya bener